semambung nang kedung pandan tuku lawe nang gone Kupang. Wong bengi iki aku tanggapan lumayan menek nek gawe bayar utang. Iki ngono tembungku yonan. Apa iki segoro? Allahumma sholli ala Muhammad Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmi lahi sholatan daimatan bitawame mulkilahi tombo ati iku limo sawarnane ngaji Al-Qur'an angen-angon samaknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat weteng sira betaluwe kaping limo cekir wonge ingkang suwe sapa bisa gelem nglakoni insyaallah Gusti Allah nyembadani asik oh dewi saya toh. Allahumma
nang Tegalan cewek telocor pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula dadi wong urip ayo sing ngerti mulane iku ayo sing ati ojo duweni sifat sing drengki ayo padha sing rukun nang tangga kanan lan mulane kita dulur saderma manungsa iki mung saderma manggono alam mulane tukar padu kebat ilang ngono ayo bebarengan padha mbangun sumrambae derek kita sedaya jalan estri ane mlantowo mumpung isih urip ana alam donya ayo padha ngaji mungguwe agama sak wayah-wayah dulur bakal ana timbalan mula sampean kabeh gak kenek wakilan timbalane Gusti Kang Maha Suci gelem gak gelem kudu nekani mula ditumpakno kereta Jawa rodane papat rupa manungsa iku ngono diarani pendosa turu kaijenan tanpa bantal tanpa geloso enake ngene. Ciduk segoro wawane wadem. Ayo Mas. Oh.
bagian ecek-ecek aku ngrumangsani aku lawat ceketer tapi berusaha tampil spektakuler katik sing nonton golongan wong milioner aku main disawer tak gawe tuku CBR pancene abot wong dadi artis selalu bersaing dunia selebritis suwe kok aku egois duwe cewek ayu wanita teko Perancis pergaulaku melonjak drastis biyen seneng lokal saiki seneng turis kenal cewek peranaan Inggris kenal telung minggu aku kenek kencing manis yu painten ketiban cendel namung semanten piaturku nek ditinggal awe-awe Budi Wijaya ibu pancen ana pinggir embong rek kendaraan sliwer ae tapi gak apa-apa ya Allah tet kuntet sepur kono stasiun ono uwus-uwuse kon menungso kok gak ono uwus-uwuse gak ono embel-embele wong nyalami ambek kanca mbok sing rada arepku iki mah tak sambut secara hormat salaman ngono lho goblok nyalami ya sing ndek aja ndukur kok jundur rek iku mangke menduwuren kemendukur dadi kurang nisor nek nisor enak ngono lho oh ngono mangkelan kon gak mangkelan ngono gak tayo kok kono halo waalaikumsalam apa dat aduh kenapa kok sambat apa iki ngono dagelan rek ya ngene kok perkes temen lho kenek ta iku mau masalah ndoke ceprosese lho aku lak nuruti karepmu dhuwur kemenduwuren nisor kemenisor kon kok ngrepoti ae ngene salah ngono salah rewel ya nggo tengah-tengah ngono lho ri ngono tengah-tengah masa ndok kuyu kok gerabak iki lho ngono mangkalan kari ngomong kurang menengaris tepak nemplek tangan plek ngono lho Mas Hari kurang menengah oh ngono ta lega tenggokmu tak celuk Mas lah katene ngono gampang muring-muring kan ketemu kancane gampang emosi Riz, ojo saiki Riz. apa Aku wayahe. dek tagis porong ngono ta kon merangsang Tanganmu lho kok gladik ngono sih. kok iso ngladik kok tak jemok ngene kon merangsang Aman rek. Lah mosok kait mringkili engko nek kapure pecah kon endi ana kapure jero niki. kapur kakimu kono Kon tak kandhani. kandhani apa bola-balik kok kandhani ae Budi Wijaya bengi iki main nggo desa nyosor. telocor Apa yuk? Telocor. Rasaku nyosor. telocor Nggo desa telocor Telosor. Desane Kedung Pandan. berarti ki desane Kedung Pandan dusune Kedung Pandan goblok Dusune iku Telocor, desane Kedung Pandan. nggih ta yo oh Kandha- kuwalik lho jarene Aku lho nggo kene biyen pirang-pirang taun nyambut gawe nggo kene. goblok. apane le kon ya ono yaene sobo telocor kene iki Iya biyen gak ngene dalane. embonge gak koyo ngene ya biyen ya Pak, wis nemen kok tak kandhani. Degluk ngene. kopine tambah apik Aku iki nyambut gawe nggo kene goblok. nyambut gawe no kene Iya. nyambut gawe apa bagian apa kon Det? Lah keruk pasir nggo sebelah iki apa?
Gojlok kok niku. Iya iso segara. Embonge saiki wis apik. Wis apik, diaspal. Diaspal, Kok kono dicor, sono kono dicor. ana dicor, sing kene dikai tape. Kok dikai tape. Dadi kaya cor tape. Berkat pimpinane Bapak Lurah Wawan Hermawan. Wawan Hermawan. Iya. Iku ngono kancaku sekolah biyen. Mosok, Det? Salah Pak Lurah iku kancaku kuliah. Lho aku nek Pak Lurah percaya nek sekolah. Tapi nek awakmu sekolah model apa kok iso kanca iki? Masalahe kuliahane aku ambek Pak Lurah ku beda jurusan. Oh, beda jurusan. Pak Lurah ngapik jurusane manajemen. Makane iso dadi Iso dadi lurah, iso mimpin rakyat. Iya lah aku beda jurusan. Lah kon ngapik jurusan endi? Aku njuk jurusan Krian Mojosari. Yo, Surabaya Porong ngono. Temen Mangsamu yo. kernet ta kon niku. Temen yo aja guyu. Makane Pak Lurah kok kene iki dipercaya wong. Dipercaya wong, Dasar ganteng. dasar ganteng berbudi bawa leksana. Iya, siji maneh nek Pak Kasun Pak Polone. Iku Pak Polone. Tambah kaca pelek. Lho. Kentel. Kentel jenenge wis apik. Sopo, Det? Baidawa. Kok beda. Kocok kok niku. Sorry lo. Lho kok diawe. Baidowi. Temenan iku ben Sabtu malam Minggu kepethuk aku kok tak kandhani. Kepethuk nang ndi? Nggo tangkis porong. Kon aja purno, aja cabul kon ngomong Lapo? aja cemplak-cempluk kon. Lapo? Nang tangkis porong lapo? Lho, gak mungkin Pak Polo nang tangkis porong, Det. Lha kok lah karo karepe sih. Garo. Nang tangkis porong Pak Polo nggo kono iku dodol manuk. Oh, dodol manuk nang gone tangkis porong. Iya, mbek delek sapi wedok. Nggih ta Pak Polo? Temen yo aja guyu yo iki yo. Tau pemen. Lah wis ah. Iya. Maksude ndelek sapi wedok iku nek besaran digedhekno. Oh, digedhekno digawe korban. Ya iya, Sodako. Kandhane kok Pak Lurah ku gantenge gak ukur. Iya ganteng temen, Det. Temenan tapi wedi ambek sing wedok. Kok iso wedi ambek sing wedok? Wong sing wedok nang njaluk dhuwit ngono. Ya, Oh, uangnya. nyenggrang ngono, Det. Iya gak nyenggrang anjene omongi ngono. Oh, anjene omongi ngono. Wah, Pak Lurah gak kenekan brol. Brol. Iya. Apane? Lho, Lah iya sik. ya maksude ku ya duwike ris. Oh, duwike. Wah, gantenge ngono lho. Kate apa? Apa maneh nggo kene diarani mangan ris. Oh, mangane jan percaya enak. Sakmono kae wae lho disuguhno ludruk kabeh sarung. Percaya aku. Ana sego soto iwak piring. Kok iso iwak piring lho. Iki lho ris. Iwak pete. Oh, sego soto iwak pitik. Nah, Sing diarani jangan asem. jangan asem. Temenan upol segere. Seger temen. Aku mangan sampe jingkat-jingkat. Lho, kenapa? Saking kecute kon. Gak ngono malu asem pirang Ya, kintal ya, dikabehno. Mosok asem sak dikabeh. Lah iki aku nggo kene tanggapan ping 3 mule lah wis kena emah aku. Iku temen. Jangan asem aja Sing enak. diarani iwak. Iwak, lho iya mengenai iwak. Oh, iwak jemawer. Iwak jemawer lho. Iku lho Ris, sing ana grigike mburi. Mujair. Apa? Mujair. Mujair ta jemawer. Niku ketara gendeng, gak iso Iwak mujair. Iwak mujair. Sing situk mang piring liyane ember Oh, gedhe. Mbak ember gede sing pojokan, Mang. Tugel dol. Iwak banteng. Iwak bandeng ya apa Sing sih? ciluru-ciluru nggo tambake lho. Oh, iwak bandeng goblok. Iwak bandeng ta banteng. Lho kene iki gone iwak lho, Dat. Gone Gone iwak. iwak akeh tambake. Mari ngono sing cuwili-cuwili. Oh, cilik-cilik ya. Mbok iku mang mari digoreng enak rasane iwak kremi ku mang. Kok iwak kremi iki lho. Iku sing cilik-cilik. Iwak cilik-cilik. Iya. Iku kupang goblok. Kupang ta. Iso kremi iku lho. Iwak kupang. Iwak kupang. Lah kanca-kanca mangane ya seneng. Seneng, Besewel. Diarani sambel iku gak ukur. Kok iso gak ukur iku. Lah iku malu pedese kaya ngono iku sambel tak GPU iku mang. Lho, sing nyambel iku saking semangate. Dat. Semangat. Saking semangat iki ngene lho. Sing garae lombok pedhes iku gak perkara lombok. Iya, perkara apane? Gagange dikatutno. Temen. Eling-eling lombok gak tuku paling. Lah aku dikei soto. Lho soto. Lah terus nek seneng aku brutu. Iya. Sing pawon tetnyo. Senengamu brutu. Iya. Kayak brutu. Kayak brutu. Apa Kepangan wangan besual-besual. brutune sing mbodho pedingil mburi Apa? tak cokot ces. Tel. Tak pikir daging. Pungkasane. Telek.
Kok niku mamula-mamula nek kate mangan iku kontrolen dhisik. Lah ya siyu meneh-meneh kena ngekake brutu mbok yo dibelek. Cek lantunge sawepet. Lho iku mang berarti ngicipi kon. Ngicipi, kabeh tak ngicipi saking Kabeh. senengku. Saking senenge. Dulur telocor kene iki ambek ludruk kabeh seneng. Seneng. Ngene, Riz, Apa? aku gak kakean ngomong. Iya. Awakmu nggo kene kaya pinter-pinter wae sih. Lho dasar kepara nyata, Dat. Buktine ono. Nyatane aku kancane pinter lho. Alah. Lho kok semboknya? Kawitan munggah, gawe selawatan tombo ati. Yo iya lho. Ngidung ngeneki Islam. Lah katene eling-eling dulur kene kabeh mayoritas agamane Islam. Iya, Lah iya. tapi nek aku ambek awakmu yo mau kalah, Riz. Lho, kan kate lapo kon? Pondo-pondo mondok, Riz. Lho, aku terang-terangan mondok nang ngene tebu ireng, Dat. Lah, apa sebabe kok ireng? Mergo mari kobong. Mari kobong ya. Ngono iku. Iya. Ngono iku kudune dak sauten goblok. Kesuwen. Wis ngene lho, Riz. Apa? Pinter-pinteran. Lho kon ngajak badan ngajak srekalan kon. Tak takoni breset teko jawabanmu dibacok karo wong kene kon. Lah Kediri kotane sing dadi bukti lan nyatane. Temen ah. Lho katene. Apa sebabe wong wedok-wedok sing nonton kabeh kok gawe kodhong. Mertandakno wong wedok-wedok iki mayoritas muslimat. Kemeruh, Lho, masih nonton ludruk yo gawe jilbab, gawe kodhong. kemlitik. Lho. Oh. Aku katok-katok karo ampun. Katok ah. Tak balik nang awakmu. Iya. Tak balik nang awakmu ya. Iya. Apa sebabe wong wedok-wedok nek nonton ludruk kok gawe kodhong? Mergo ndase korengen. Kon kok dibalak boto nyonyor kon. Iya nek korengen kon tau nginceng ta? Lah kata inceng ya apa? Wong aku ngerti situmono sak mene-mene. Kusuk nonton ambek ngowe-ngowe. 1-0. Alah, badan sing temen aja sing nyekalan kon bedel koyo Wong ngono. kalah lho metiti iki lho. Lha badanmu gak cocok belas. Badan situ memenanan lho, Tet. Apa sebabe? Wong salat kok gawe kupluk. Oh. Jeber. Cek ne rajin. Kurang rajin ya disetrika. Lho, pancen adate yang ngono iku, Tet. Adat badane sedekah desa wae. Cek ne ketok apik. Kurang apik tuku sing anyar nang toko. Ampun katok gak iso. Heeh. Apa sebabe wong salat kok gawe kopluk? Nek gawe helm iku arep balapan. Oh iya ya. Oh kate gendeng kon iku. Ya mesti 2-0. Bedane apa 2-0. kiai karo kiamat. oh. Jeber. Nek kiai iku mulang muruk ngaji. Wis seru. Nek kiamat iku mertandakno hari pembalasan utawa hari akhir. Anakku juru bobotan iso jawab ngono. Lho, ya anjene ngono dat jawabane, Dat. Lah salah. Salah ngono. Salah. Katok ampun gak iso. Saiki tak balik nang awakmu. Baleno. Apa bedane kiai ambek kiamat? Nek kiai iso nyeritakno kiamat. Tapi nek kiamat iso mateni kiai sak alam donya. Lho, gak kiai tok termasuk awakmu. Lah lha apa? Lho, wong kiamat iku hari pembalasan termasuk donya iki adut. Itu termasuk awakmu pisan katut, Dat. Lah lha apa aku katut? Lho, lah kok iso? Wong sing tak takokno mang kiai. Ye, dudu aku. Ye. Oh iya ya. Ye. Lah iya. Iya ya. 3-0. Halal. Ono maneh ta? Lho cek kali loro mesisan. Lho mesisan kon. Ayo. Bedane apa? Malaikat karo maratuwamu. Rada angel. Kalau guyu wisan. Oh, nek malaikat iku utusane Gusti Allah. Wis seru. Nek maratu aku, yo makne wong tuaku, Ret. Kon tumon malah anu maratuwamu kok gendak pisan iki. Katok gak iso ampun. Ngomong. Saiki tak balik nang awakmu. Balekno. Apa bedane malaikat ambek maratuwamu, Ret? Nek malaikat nyateti prilakune menungso elek lan apik. Betul. Tapi nek maratuwamu nyateti utang-utangan. Lah kok iso? Mekar, Mekar, kuna Senen, syariah, syariah. amarta. Iku maratuwamu nyateti kabeh. Kon kok ero ae, Tet. Karo ya apa bojoku gak bayar belas kok. Ojok. Situkas mesisan. Lho, terakhir iki. Iya. Sing tuwa menanan ngono lho, Tet. Emben dina Kamis Kliwon, malam Jumat Legi. Iya. Umume Heeh. wong-wong bodho nyekar utawa kirim donga nang kuburan. Iya, masih aku dhewe nyekar, Tet.
Mas aku dhewe nyekar. Kon ya nyekar. Iya lho. Nang kuburane wong tuamu. Kuburane wong tuaku. Kira-kira kirimamu ketompo apa gak? Ya mbo, Dat. Lho, perkara ketompo gak ketompo iku urusane sing gawe urip. Lah wong kudu kok ngedung malah ngedung Islam jamaah dibacok wong kene nyonyor. Perkara ketompo gak ketompo iku urusane sing mati ambek sing gawe urip, Dat. Sapa nek gak iso arek TK iso jawab ngono. Katok ampun gak iso. Iya. Tak baluk nang awakmu. Heeh. Dat kundet. Heeh. Kon malam Jumat legi wingi. Heeh. Kon lak nyekar nang gone wong tuamu. Iya. Nyekar to? Aja mualegi ya nyekar. Nyekar. Senin ya nyekar gak ono telate. Kan telate. Heeh. Kira-kira kirimamu ketompo apa gak? Jelas ketompo. Lah kok iso buktine apa? Nyatane kirim aku gak dibalekno. Kirim aku gak dibalekno. Lamun gak ketompo dibalekno. Aku kok malah goblok aku. Wong ngono kok adu-adu kepinteran iki lho. Malah gojlok. Apa maneh iki? Mlaku Dik, nobrok kancane sampe Mas kurang sitok, Mas. dagelane 16. Pak Lurah kirang setunggal. Sik. Alah, Gak dikei. Iki kalau dijukukno kalau dijukukno. Alhamdulillah. Tadi to nangis kon. Heh? Tadi to nangis lan kon. Oh, ditabuh tung tak kudu sarep tambah salah ya ngono kok iso gembeng. Ya Allah. Ngapa? Aku sedih. Sedih lapo? Aku gabut. Hah? Aku galau, Riz. Kabut galau. To. Lah perkarane apa lho kok galau? Tapi hati kecilku berkata, Wanto, kamu jangan galau. Terus? Karena kamu adalah Power Rangers merah. Iya, elek-elek lambemu abang ya. Ora. Tapi aku tetap sedih. Sedih perkara apa? Ngomong. Walah. Korongnya masjid. Tak ceritani kon. Cerita nono. Aku wis 5 tahun be gak sobo nang telocor iki. 5 tahun gak 5 serokot. tahun lah kok iki mang dikai info. Engko Budi Wijaya tanggapan tentang telocor. Telocor iya. Atiku langsung teratap. Teratap. Atimu langsung deg-degan teratap. Atiku langsung terenyut. Alah. Cup. Aku eling sing biyen. Oh. Berarti kon tau urip nang gone telocor kene. Tahu urip aku biyen tau pacaran ambarek kene foto sange tamu kon Riz. Ya Allah. Lah kok iki mang aku kepethuk areke. Tadi iki mang kepethuk areke. Iki mangkon kepethuk areke. Iya, ya Allah hatiku loro rasane Riz. Kisah lama. Hatiku rasane loro Det. Ya Allah. Masalah. Kon kepethuk areke iki mang. Kepethuk Mantanmu dhisik. mantanku Sapa? Painem. Painem iku mantanmu biyen. Mantanku. Kepethuk nang kene mau. Iya, sing gawe aku sedih dek saiki kula rondo. Rondo. 6. Ono jompring Ismet. Pak Lurah. Pak Lurah ganteng ya. Oh ya. Oh, beda. Alhamdulillah wong ganteng ana tunggal rek. Waras toh jare arek-arek emang. Urung nangis, urung sedih. Alah. Nangis maneh wong Pak Polo gorong rene. Apa? Pak Baidowi kancaku CS TK. Entek. Wis digawe dodol manuk nang tangkis po. Entek.
Aku sedih gak karu-karuan lho, Riz. Sedih lah apa maneh? Sabar ta. Ya aku eling biyen kaya ngono mbek Painem. Terus? Wis kadung cinta, wis kadung tresno mbek wong tuane gak oleh. Sehidup semati. Semati. Lah pekorane apa kok gak oleh karo wong tuane? Gak oleh mbek wong tuane soalnya aku pengangguran berat. Lah awakmu pengangguran berat. Iya. Akhirnya aku pacaran ambek koncone Painem. Ganti. Ganti. Ganti pacaran mbek Iya, koncone Painem. arek yo rene. Arek manang kene petuk aku disalami diambungi tambah newange sakene. Tambah sedih ya. Tambah sewedi aku. Diambungi. Iya. Yo kok kene. Arek iya. Sopo? Giati. Aku kene iki wis bingung. Aku wis susah. Wis kene lho jenenge wong lara dipengen waras. Piye? Loro dipele waras to. Heh? Giati. Sayangku. Wonge mencep to. Wonge mencep. Sayang. Wonge mencep blok. Ti, Mencep kok. iki ngono ditinggal minggat bojone ti sambung maneh. Sambung apa? Mbah, Ti. gambah iku. Giati. Awakmu ro aku sedih ngene kok tambang guyang-guyu Seti. Iku mencep ngono lho. Mencep tadi. Kon biyen lapor nolak cintaku ti. Lorone hatiku sampai saiki ti. Timbangane aku mencolot totok ngene ndi ku jembatan Cangar. Luwe apik aku tak bunuh diri ti tak mati aku ti. Bapakku tak mati aku ti. Aku tak mati Giati sayang. Aku kepengen digandoli Giati. Oh, toh, Wanto. Stop. Wanto. Sabar. Wanto sabar to. Kok iki mangkate lapo? Jek Kok iku lho sik enom, isih rusuh, isih berkah, isih gelem nyambut gawe. Iya, Riz. Perkara arek wedok kon sampe kok entengno patimu iki lho. Ki mangsamu wis kebeneran ta? Wis kepantesen ta? Iya, sepurane sing Nek gak dino malam Jumat, moro mau bres nono wali liwat. sing akeh Riz. Gak donya gak cuma sak godhong kelor to. Aku lara ate mbek Giati lho. Iya, perkara loro ati ya loro ati. Ya, Kok sik kok sik rusuh. Contoh nari. Yo aku ora aku sik aku tak bunuh diri ta. Aris. Ya aku ora aku edet. Aris. Iku ya apa sih Riz? Kok nutur ya? Mas. Kok timbangane awakmu ora aku sik ijen ngono to. Riz. Awakmu iku yo ganteng, Wanto yo ganteng. Iya. Wong iso nuturi Wanto, awakmu kok cupet nalarmu. Iya sepurane. Masa depanmu ku jek dawa. Iya. Ya nek aku sing wis tuwa. Iya, Lah bener. timbangane awakmu sing bono diri luwih becik. Aku sing Timbangane awakmu ri karo Wanto. Luwih becik aku sing bono diri. wis karuan sing tuwek sing mati bapak ya. Iya. Sing nom-nom kan jek dawa dalane. Sing nom-nom karuane. Mending sing tuwek babah cene ilang ya wis. Kok galang mati-mati sih? Heeh, mati ya wis, Bapak, mati yo Iya, kawoku. Bapak. Mati ya wis, Bapak, mati ya. Mati ya, nang Beres. Aku bono diri kok ubara. Iya. Gak kok tulungi. Gak. Gak telek-telekan wis. Oh, kok mangkelan ngono sih kon? Kawan-kawan ngono, emosian iki. Wanto kate bono diri tak tulungi karo awakmu. Iya. Awakmu bono diri tak tulungi. Lah aku kate kok tinggal nyengkring. Tulungane awakmu sing wis tuwek gak kanggo napa ning donya. Oh, tak bacok matamu dobol. Lah aku sik nom-nom iki sik eman. Astagfirullah. Danyange kedung pandan. Sok kon gawa apa sok? Kon aja ngesiri aku. Kon aja ngesiri aku. Kon aja ngesiri aku. Aku saiki dadi penari ular. Penari ular kakekmu ngono ah. Duduk penari ular. Jare aku kok pancai ayu. Lah ya kon iki wis ayu, takokno wong lak wayu kon. Kula ayu nggih, Bu. Oh, kok Matamu tak keruwek lho kon. Kopengmu dublek bae. Wong-wong kok ngomong Takono maneh ta.
Sing banter nek takon. Mongko penari ular iki. Rumasamu petile bat kok kene ngono. Kok kecelapus kok. Kon nganggur cangkruk nang kene. Mbok yo ndolek penggawe. Kon lha apa kon iki? Aku kate kok perkosa wong papat. Kok pede. Wis rupane kaya nyambi. Aku cek suci. Yang utelku dinyik. Mumpung ana kon. Ayo malah aku nyambut gawe. Nyambut gawe opo? Lho, saiki kok akeh wong keblinger. Kon kelak melarat. Yo. Melarat. Kaum duafa. Astagfirullahaladzim. Kandhanono supaya dadi sugih. Saiki ku ndolek sugih gampang. Kok iso gampang iki? Gak usah nyambut gawe. Lho, Lho iki. Ya panar iki. Lho nyambut gawe wong bingung. Nyepetno sugih. Ya iki. Iki. Arek apa yo pawonane obong-obongan boto iki. Iki engko tak gawe jalaran nyambut gawe. Jalaran nyambut gawe iki apa sih? Lho, iki engko tak dadakno nang kene, ana wong-wong mara ngekeki dhuwit. Jelasno. Ana penari ular Hema Malini. Mamal ini kakimu kuno. terus apa? Iki engko dadakno reca nduk kene. Lho jare penari ular kok reca. Mari dadi reca kok penari ular. Berarti aku iki maca ayu kan iki? Iya engko gampang. Ngapusi wong ngono. Lho gak apa-apa, saiki ngapusi titik sing penting oleh dhuwit. Ngapusi wong hukumane jero. Wis aku gak melok-melok. Moh, Ana kok nek jero tak entas aja kuwatir. anggitku kelelep. Lah iya umur. apa? Sepurane Apa? sing mbujuki wong duduk kelakuan. Sepurane. Lho gak mbijuki iki. Lho, ya apa sih kon iki? Bener Wanto. Apa? Lah nek aku kate melu awakmu jelas kerendeng-rendeng. Popung durung. Toh, entah ngono toh. Lho, gak melok kon, Ret. Kon melok tak gak? Kon melok tak gak? Kon melok tak gak? Kon melok tak Kon melok tak gak kon? Ayo kon melok tak uwek. Oh, tak elingno kon. Termasuk penipuan Sanjipak, kon ro Sanjipak. Apa sanji Pak panganan apa iku? Lho Sanjipak kok panganan Lha opo? apa? Sanjipak iku penipuan lho, bosok. Iki lha apa to yo? Adae. Kon tak laporno Iwan dadi gawe kon. Alah, sing penting saiki ku carane. Carane yo apa? Wong iku saiki gampang, dipijuki dilune wis kanut. Kon tak elingno gak kena, tak elingno gak kena. Nek ono apa-apa aku gak melok-melok. Kon kadang ndi? Sing ngrasani kon iku sapa? Arane gak gelem gak apa-apa. Goblok wong telu iku. Ka iya, Wong telu iku turunan kaum duafa melarat ketepat. ketara gak ngerti dhuwit Ketara. gampang. Heeh. Kon saiki kudu melu aku. Iya, Cak. Nganu to sing penting oleh Duit. Nah, Duit. ngomong Duit. mumpung nang telocer ki ana Pak Lurah. Ana Pak Lurah. Pak Lurah sapa jenenge? Pak Wawan. Pak Wan. Sampeyan gak rene kebajut Pak Wan. Tak rewangi kaya bedes Jepang Pak Wan. Pak Lurah je ana tangga iki. Mule. Gak jelas. Kok gak jelas. Ah mule. Lah ancene wong wayang duwe bojo kok lek mule. Meneh aku nang omahe Pak Wawan. Tan kate sambang. Lah apa? Moro nang kanca. Lah apa? Lha Pak Wawan iki apamu sih? Aku menuntut janji. Pak Wawan iki apamu? Aku tau dinodai gak meteng. Pak Wawan iku wonge waras gak kaya kon. Lah ngenteni mendem goblok kon kuyoan. Gak ada mendem-mendeman kon nang kene ae. Apa iki? Lungguh. Jare tari ular. Tari ular rek. Kon tak dadekno nang kene. Lho. Gak ngono. Lungguh. Tari ular apa kethek? Dadi reca. Saiki kok akeh wong yang blinger. Diomongno kok reca sing terkenal iso garai wong melarat cepet sugih, iso ngekekno dhuwit, iso gandakno dhuwit. Berarti iki recok viral. Iya, kon reca viral. Tugasnya ya apa? Tugasmu lungguh tok. Jenenge reca iku watu, watu iku meneng.
Kau bablas. Ngono ah. Iya kono wong mara njaluk tolong oleh duwe. Tapi syaratnya kon menengo. Meneng tok. Diapa-apakno menengo. Misale iki entuk 1 juta. 1 juta dibagi wong loro. Gak Aku iso. lho 500. Gak iso wong sing soro aku kok. Lah kan njaluk piro? 700 kon sing 300. Wah, ya mau kalau mati di man. Amune. Kono 700, aku 300. Ya wis. Ya, gelem syaratnya Men meneng, sing penting oleh duit. Lungguh. Lungguh. Pak Lurah gak munggah. Pak Lurah gak munggah. Iki muka. Kebacut. Mending aku mancing gratis, Pak. Kon gak usah mancing. Lungguhku ya apa? Lungguh sira. Lho kok kaya wong siket. Jengking, longgo biasa, sendakep. Wes meneng. Aja obah. Kudu ngentut. Empeten. Kudu ngoyo empeten ya. Meneng tak siarne. Bapak-bapak, ibu-ibu, monggo. Iya. Sing kepingin soge dadak, Iya. mpun dadak kadaluwarsa Siaran mriki. muka enak kaya MC Palapang ngono lho. Ngono ah. Ya. Oh iya. Baik, hadirin dan pemirsa sekalian. Iya. Masih bersama dengan kami Iya. yang akan membuat saudara-saudara Iya. tentunya akan semakin cepat kaya. Tanpa harus kerja, cukup kesini pasti saudara kaya. Inilah bersama dengan sesuatu yang mungkin saudara sudah tahu. Siapakah dia? Hadir ke depan Anda. Inilah dia. Orang yang Ngomong. Aku kakek liyak kok kakek cocot. reco. Anak wong, anak. Siapa ini? Calon pasien. Aku meneng ae. Meneng wae. Ojo watuk. Jadok apa? Menengo. Ya kempiten ae. Menengo. Deng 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 deng. Deng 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 deng. Teknya ketok kecer. Menengo. Jancuk nyonyor cuk. Menengo. Kok tak kerawuk kon kok. Nyuwun sewu, niki sampean sinten? Kok moro-moro to mriki? Lho iya. Nyerodok ya nyerodok delok-delok ora cahe logo iki lho. Sok nyekekek. Sampeyan kok totok kene? Kene lho. Heeh. Aku iki kan ndelok nduk TikTok ya Pakmu ya. Iya. Nduk YouTube. Terus nduk iku apa jenenge? Apa jenenge? IG. IG. Heeh. Terus marung ngono, nduk apa ngono ki lho. Jarene ku enek. Bokap. Lah apa naboke kok? Ngono loro tae. Gak ono ndok kono. Onoke nang media sosial. Yo, Tak umumno anjene. iku jarene enek apa iku reca ketiban. Reco tiban sing iso nekakno donya. Reco tiban ketiban bandeng. Reco sing iso nekakno donya. Lani su. Lah iya gaya apa kon nyambut gawe soro-soro nang kene iso oleh dhuwit. Lani. Lho, Bunge. lho sing penting kenyataan. Lho iki mangsa tak get apa-apaan iki recone. Ya iki.
Loh, gak terima berdosa, kurang ajar sampean mang. Kurang ajar. Iki reca gak sembarangan reca lho. Aku nemu iki ngentas kok tambak-tambak ya iki mang. Iki tak pae kaleh. Heh? Ojo. Cok. Lah nduk kene ngene iki terus. Nek sampean duwe kajat apa ae, sampean mrene. Sampean njaluk nang Barca mesti kasembatan. Aku iku ngene lho. Aku iki meteng enek lek 10 tahun bonjol 9 menit. Iku meteng tau dunen ngono iku. Oh, meteng kok 10 tahun. Cak. Meteng Heeh. setahun. Setahun. Wayahe 9 bulan 10 dina. Gak lahir-lahir. Lahir-lahir. Lah karepe Lah karepe kepengin lahir lho kene. kepengin lahir lho kene. Apa dudu anake wong iki? Lah nek sapa? Kok nyatet? Lho, niku jenenge Reca Sakti ngene iki. Oh, reca sakti sih. Sawangane reca. Kupingku diuker. Cak, cak. Apa? Iki recone kok iso ngomong ya kupingku diuker. Nek reca biasa gak iso ngene. Iki reca sakti. Reca sakti. Iya. Terus Meteng dudu anake iki. Oh, bangsat. Santai, Pak. Aja Ah, meteng dungu oleh kowe. Reca ngelono. Hei. Kene iki medhekno. Kene cok, tak lintah. Glek. Nang jalu ah, mbakmu, nang jalu ah. sik to, recone iki lho lanang apa wedok? Hah? Lanang apa wedok? Recone? Heeh. Wah, nek sampean kepengin reca iki lanang ta wedok, sampean delok dhewe. Didelok dhewe. Delok dhewe. Sik tolong bapakno tasku. Hati-hati mun padha karo nggonmu. Tak delok ya, Pak. Heeh. Loh. Loh. Lah. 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 Api ayu. Aduh. Waduh. Saya cak yo. Apa? Reca itu kan apa itu benda mati to? Iya. Benda mati. Jenenge watu ya benda Watu itu kan benda mati. Heeh. Lah iki lho koyo wae bojoku kok. Ana apane? Lah enek apa iku mang portok ireng-ireng semu-semu mangkak ngono kuwi lho. Terus marang ngono enek sing rada lonjong, marang ngono kok marang-marang becudut rada dawa maneh. Salah pondok. Iku kok marang-marang becudut. Usah. Iya, Cak. Delokan. Iya. Apa, Pak? Kaya tekku. Sampean pun salah paham. Niku memang koyok tek sampean. Niku tapi mboten koyok ngoten. Niku sing jenenge pusaka. Oh, pusapa. Cak. Pusaka kok iso kembut ngono. Nek pusaka biasa gak iso obah. Iki pusaka yoni. Wah, pusaka digelok wae wedok embut-embut. Lho Tak nek gelok mislem. iku pusaka. Yonine ndok kono iku. Janine ndok kono. Justru sing gare mandi ya iku mau sing krembuk-krembuk iku mau. Oh, berarti aku kudune nyekare ndok kene. Nyekare nang kene. Aku ngomongin ndok kene. Iya. Aku nyekar dhisik ya. Eh, iki karo dhisik. Dhisik nang lahir nak wis lah. Nang ala ya. Copal. Salam. Mbah Danyang Nyai Danyange wong sak Jawa Timur. Kakean. Sak telocor. Situ ae. Iya. Lho lek akeh kan mandi. Loh, tawuran kok garai. Oh, tawuran. Iya, kene ae. Oh. Nyai Danyange wong sak telocor. Kula nyuwun, muga-muga kula niku nak cepet nglairno. Masih kula niku nggih kepengin serak kepengin ro. Anakku iki lair iku lanang apa wedok. Terus marang ngono, bocah iki ganteng apa ora? Putih apa ireng kan ya kepengin terus aku lek jenenge ibune iku serak kepengin ro lek lahiran iki anakku iku penak gak? Ganteng gak? Pinter gak? Ngono kan kepengin ro lho Mbak aku, Mbak. Jane ku ngono. Empona. Hah? Empona. Jalur sampean niku napa? Sampeyan njaluk situ ton rote sampe totok gempol kono sampean niku. Njaluk cepet lahir ngono ae lho. Aku kan yo kepengin si anakku iki ndang lahir, aku kan yo kalau kepengin ro. Anak iki lanang apa wedok? Ngono. Lek lanang iki kan otomatis kan yo ganteng. Lek wedok kan otomatis kan yo ayu. Kakean. Sepenting
padha ae ngono lho, sing penting gak banci lah wis ah. Mengo e. Lho, biasa ngrecon iki mulai teko. Yonine pun teko. Pun didoni, Pak. Gare. Lah tak dep mengo e. Sampean kurang halus, Oh, sing kurang halus. halus. Nggih. Mbah Reca. Mancep e. Kayak banci ngene. Niku mun mulai ketok pun. Oh. Hasilnya kan terwocok. Mulai apa iku? Mulai wajune kembut-kembut. Kembut-kembut. Nggih. Paribasane Reca iki ngene ya. Paribasane Mbah Reca kula badhe ngomong kalih panjenengan. Kak ngurus. Paribasane nek bojo kula niki lahir paribasane kan cepet. Kakean paribasane. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, paribasane sawi nek ngomong. Mekaken paribasan. Wis Ngeten, ngomong. Mbak Reca paribasane bojo kula niki meteng 90 dina punjul saiki. Kula niki bojo kula kepengin lahir paribasane lahir niku paribasane kepethuk anak kula niki ana apa rupane paribasane. Lah kok mboten nyocot. Lah reca kok kenging nyocot niku lho. Reca niku kenging sampean ngomong tok, empun dijawab, empun dugi. Oh, kok dijawab. Nggih. Nggih, Mbak Reca, kula nek cepet kula lahir Mbak Reca. Paribasane. Lho, Cak, Nggih. kok nyekar ngene iki kudu enek kembang. Loh, iya. Kula lali ngelingno nggih sampean sekar kali kembang. Paribasane sekar karo kembang. Nggih. Ngono lho. Nyai Danyang kaki Danyang. Kene paribasan. Paribasane ngeten lho Mbah Danyang. Terus ngeten paribasane nek kula lahiran iku iso paribasan. Sing paribasane kudune pinter ngono lho Mbah Danyang. Nah, nek lahir iku paribasane lanang kok wedok. Terus paribasane piye Pakmu? Paribasane piye? Paribasane nek lanang. Nek lanang Ah, cek meneh gede nyambut gawe pinter. Paribasan. Aku. Barca. Paribasane nek anakku nang metu, paribasane nek anakku metu ku koyok man. Ngeten ya. Nek anak kula lahir, beh nek lanang. Ya kula balik sampean kula pecok. Mboten napa-napa, sampean pecok sampean su. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Ngeten Barca. Sampeyan ngomong dituwek ke Barca. Paribasane ngomong saiki ya Barca. Paribasane. Barca. Wah, lah kok meneng ae. Wis pasti tumus napa sing dadi penjaluan sampean. berarti terkabul ya, Cak? Pasti terkabul kula jamin. Terkabul. Paribasane diguyang. Ya wis, Cak. Meneng. Ayo. Loh, ngriyen. Sampean niku mpun nyekar mun sembarang. Mosok mboten wonten sing lali sampean niku. Lho. Apane? Hah? Apane? Lho ya napa lang ujuke ya napa sampean? Ngeten iki pasti pun kasembatan. Ya wis, Cak, aku tak mulai sih. Mboten nate ngenteni sak wulan rong wulan, 2 jam kas lahir pun. Ngono, Cak. Mpun lahir. Apa itu? Paribasane kok ngajak. Sembarang iku nek temen, sembarang iku nek aman, duwe. Sing penting duwe. Roh akon. Raimu enak, aku kena paribasane keloncom, Cuk. Iku wis resiko. Itu piro iki? Sing penting lho, sakmene lho. Lho, roh akon. 1.600.000. Lah iya. Sakmono akeh lho kurang apa kok. Sinten aja ono gambar. Kene. Kita pakai. Ya. Adem. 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 Godhong
Kliru arek kayake. Oh. Aduh. Sampeyan kebelet ayo apa awake? Ono apa? Apa ini benar rumahnya Bapak Roso? Lho sanes keliru sampean. Niki jenenge pedayangan niki. Oh, napa? Pedayangan. Pedanyangan. Nggih. Napa niku? Lho, nggone wong nyekar. Pedanyangan niku mboten beluk niku ta? Lho, kok lak diang lah. Oh, diang. Mboten iki pedayangan. Tem mriki sampean niku nek njaluk napa-napa, nggih niki nggone. Heeh. Oh iya. Iki tak goleki nang Facebook. Wonten reca tiban terkenal sing teng pundi-pundi pun terkenal, mboten salah nggih niki. Pundi? Niki. Lho pundi? Lho niki lho. Duh ya Allah. Sik katar arek iki. Niki. Nggih niki. Lah niki kok kaya labubu, Pak. Senes labubu niki. Niki jenenge cokil. Oh, rek. Temenan iki. Nggih niki recoe. Sing apik maneh gak ono. Sing apik maneh. Nek apik lah jenenge porselen. Niki reca. Temenan ta, Pak? Nggih. Kok kaya iblis. Napa? Iblis. Kaitane suwe-suwe kaya gendruwo. Ngene lho, Pak, aku tak cerita sik ya. Sampeyan teng mriki wonten kajate napa? Aku curhat sik, Pak. Sampeyan duwe karep. Iya. Napa? Aku lak dodolan apem, ah. Apem? Apem anget. Apem anget nduk tangkis porong. Apem anget? Iya. Oh, teng mriko ta? Begenggek. Diblesno tambahan. Sampeyan dodol ngoten. Nggih. Terus karo sampeyan teng mriki. Lah apeme ku gak payu, Pak, kademen, rada jemek titik ngono lho. Wah, kakean klopo. Menem ben aja akeh-akeh klopoe, cekak banyu, ya. Lah terus mari ngono. Aku kan buka Facebook. Nggih. Buka TikTok. Nggih. Buka micet. Lho, kok micet? Kok Keliru. micet? IG. Iya, IG. Iku ana tulisane viral. Reca ketiban. Reca tiban. Reca tiban. Reca ketiban. Gatik ke. Saman salah nulise. Ya dihapus, wong salah. Nek tak hapuse. Reca tiban. Reca tiban. Iso nuruti karep sembarang. Napa mawon sampean duwe karep napa? Nggih niki jalan keluare solusi yang terbaik. Iki ta. Nggih. Impor niki impor. Tapi iki lho koyo pelangganku, Pak, jenenge Darmanto. Makanya aku kaget, syok. Darmanto? Saman kenal Darmanto sih? Kenal. Lah ya, lak mirip iki lho. Aduh. Lah nek bengi dadi oktan niku sih. Lah nggih niku. Sanes niki reca, asli reca. Watu niki. Sampeyan duwe kajat napa? Apem sampeyan napa? Ya ampun Darmanto. Itu tadi Pak Lurah mau nyawer aku. Heeh. Apa? Terus mari ngono, ngene lho, Pak. Ya napa? Karepku apemku ku payu 75 uang sedina. Sedina 70 Iya. 70 wong. Lho, gak apa-apa anggo. Gak apa-apa. Nyenyek tur. Karepku iku Nggih lumrahe mawon 7 ta. 10 ngoten 70 sampean mulai kira-kira gak jangkangen sampean. 75 uang. 75 wong. Aku cek nang munggah kaji, Pak. Cek nang munggah kaji. Apike arek iki rek. 70 wong, empun cacak 70. Sampeyan njaluk 200 wong sedina keturutan. Pokoke sampeyan syaratnya bener. Keturut. Pira-pira? 200. Tuku betadin. Gaya apa? Pun tak pokoke kula jamin nek sampeyan temriki pun mboten salah malih. Berarti langsung dikabulno ya. Lho, mboten trimo dikabulno. Tek nyet menik ruduk. Terus piye iki lek njaluk aku? Sampeyan nyekar, sampeyan njaluk, sampeyan sambat bae. Iki disekar. Anu, wedi aku. Wedi. Gak nyokot. Udele lo bodong. Iku sing enak. Tutup ana sik, Pak. Tutup ana sik. Lho nek udele gak bodong, gak mandi. Ngono wae. Justru mandine nang udel. Nak biasae reca iku ana sajene ya. Sajane Iya. wonten iki mah kembang-kembang sak menake iki. Mboten ndoke kula
Apa? Ndokku dipenyet. Menengo. Sementing oleh duwe. Oke kok gak ono ta. Mosok sih? Oh iya ndok kene cuwilik loro. Empun dibuka-buka. Aduh, Cek tambah mandi ngono lho. Cak. engken yonine ilang. Langsung ndadak iki. Nggih. Aduh iki duwe sapa wae. Sing temen sampean sing serius. Arep sampean apa? Ngono lho. Barca. Hei, apa? Iki lho gak sopan. Apa? Ndokku dikene nang ngene-ngene. Semeneng wae, sementing. Senep goblok. Sing penting oleh Iki lho tangane. Cak, apa? kan loro iku ndok ya. Heeh. Lah sijine kok ngene-ngene iku apa? Apa? Sing ngene-ngene. Iku sen sentolo. Meneng wae, empeten goblok. Lapo se Yumi guyu kok mekel iku Yumi. Aduh ambune banger kene recai apa? Ancene reca kae dintes teko tambak ya ambune ya banger. Oleh aku kate kusuk iki. Empeten nek kepengin kesempatan napa jalukan sampean. Barca. Apa? Sumpah enak kon. Kon meni suatu saat dadi reca. Gak, iki lho ndoke didilat. Meneng. Aduh, guys. Apa? Aduh, Apa? dipletet. Aduh, Aduh. aduh, ampun nemen-nemen. Aduh. Ampun nemen-nemen, Mbak. Lu Cak. Lu sepurane ya. Apa, Mbak? Ndoke tak pecano. Loh, ndokmu pecah. Gak, ngadeg. Sepurane ya, Cak. Boten napa-napa mungkin kula gekno ndok malih. Masalah ndok mawon, gampang pun. Pokoknya sampean kesempatan. Ada brene ae. Ambune banger kok. Ya, ana pasien situ ambus-ambus ae rek. Barca. Bakula nyuwun. Kopengmu kok ngalih nang kono ta? Engko. Ben warung kula laris, Mbak. Nggih. Sedina 75 uang sing tuku apemku ya, Mbak. Oke. Tapi apemku iku gawene sing garing, Mbak. Aja jemek-jemek apemku saiki jemek. Pepin bareng karang. Ojo jawab. Tapi temen ya, Mbak, 75 uang, Mbak. Nggih. Wes ta. Ngono ku ya apa? Empun sampean sambat. Empun nak, nggih empun. Empun. Loh, sampean kate nandi? Kate foto sih. Loh, oh selfie. Oh nggih, monggo. Kula semoto. Jangan dibaca pesannya ya. Itu tagihan Mekar Syariah dan FIF. Foto ya. 1, 2, 3. Nggih. Apa? Ambu banges. Pon, sip. Sak putuan niku 1 juta lho niku. 1 juta. Nggih. Tenang ae, Cak. Tapi aku iki yo gak Duit. duwe akeh-akeh, Cak. Tak adai amplop iki yo, Cak yo. Nggih. Iki mangku bayaranku. Ngoten. Bayaran dodol apa mang? Nek sampean naik kelas benjing tikel 100 bali. Lho aku ikhlas. Nggih kedah ikhlas, sing ngeten iki mboten ikhlas iki mboten Ini aku tak balik. balik rene. Nggih, nggih sampean balik malih nek pun mantun nggih. Nek sampean tuku apemku ya, Pak ya. Lho, guys. Gak masalah saiki gak menim wis iya. Iya. Tak tukune dhewe kok. Tamu ngono aku. Wis ya, Cak. Aku Nggih. tak balik buka warung sih. Kabul kasate sampean kula Nggih, dongaaken. Banuan. Nggih, Semangat. sami-sami. Sik tak itu wis. Wah, kok reco kok cerangapan ngene kon niku. Itu kan. Ngate to. Petang ewu. Goblok. Congok kon niku. Lah dipuntel amplop ae gak ero. Kok dadi joki congok. Kayak ana tarif nang TikTok. Ana paranormal dibayar 5.500 iki.
Jenenge ngene gak iso tarif, sae kelasé wonge, iku mah ngoleh jutaan iku yo an. Rupane ayu gak gablek duwe. Gak apa-apa, kaitan kok suwe-suwe tambah akeh. Sementing kok nyambut gawe sing genah. Untung aku mau dikei ayam mau. Lah iso. Iso. Tak jalupane panjere. Pokoke ojo sampe oleh duit dilumpukno, pira-pira dilumpukno. Nek mbasi 5.000 nek teko nang kene wong 2.000, 5.000 ping 2.000. 10 juta kon. Temenan. Iya. 10 juta kok nek 3 juta lho. Iya yo. Aku me ya wis 20% gak apa. Ya. Sing penting kon pokoke ojo sampe obah. Sopo ae sing teko kon kudu sepaneng, meneng. Digodhog meneng. Diapa-apano meneng. Diobah-obahno meneng. Ngono. Sing penting oleh duit. Ngono lho. Takut gawe ngene wong-wong gak ono sing gelem ya. Timbangane soro-soro ngetokno keringet ngene ae wis duit Aja tok. kena arek-arek. Lah iya. Gendeng kuntet-kuntet iki arek gendeng. Nganut ae. Monggo sing mbutuhaken gampangno rejeki, sing mbutuhaken anake pinter gathik sinau, sing mbutuhaken dadi pejabat, cepet-cepetan langsung benjing langsung dadi teng mriki nggone. Reca Tiban. Iki wong sugih ta kita. Aku dari kene jare gak ono nang Kak wong gendenge telocor ta. Dudu, wong sugih iki gayahe ngene. Lah iki sering majeki arek-arek mancing iki. Wong telocor iku sugih gak ketara yang ngene iki. Berarti CEO nyamar gendeng. CEO nyamar gendeng. Sampeyan butuh napa, Pak? Pak. Halo, Pak. akeh kok saiki wis entek. Waduh, lang gendeng temen iki langan. Pak, sampeyan teng mriki butuh napa? Jare mang budale Reca ku meneng reca. Reca meneng. Meneng reca iku. Ojo. Apa-apan. Iku wong semleng di. Enggak. Wong gendeng. Duduk. Gak ta? Pak. Wah, ya wong gendeng temen iki ketok iki. Hei. Ta. Sa. Bosok arek. Sa. Kurang ajar aku ditinggal. Iki wong gendeng temenan, Sa. Api ini nang ndi kene ae. Mene-mene wis iku lho nang kabeh tau bae. Jumba ya. Si jumba. Jadi ci jumba ya. Kok juga tau yo ane ae. Teles kabeh kon. Sing enak iki pasang iki.
gendeng mercon. Hah? Cangkemku nyonyor. Duwe emang di? Duwe matamu aku mbledok tok kene. Lah wong kon nunggu nang kene kok iso. Ya digawa gendeng iku mau. Lho, ya apa sih kon niku? Paling kok sengitno paling. Sing apa? Lah iku lho kono niku. Adelok apa mengit aku? Gak. Iki lah apa sih prene? Bolak-balik rasa ambek Okta. Ampun, Bos. Kon kok nyambut gawe kaya ngene nduk kene iki sing ngijini sapa? Kate nyambut gawe apa, Bos? Nyambut gawe gak halal ngene iki, bujuki wong. Nyambut gawe sing halal ae. Kon nek sing mbok bujuki gak trima, dilapurno penjara kon. Otak pencucian, Bos. Kula nyambut gawe napa-napa gak iso, Pak. Iso aku mek ngene iki, Pak. Lah tapi kon nipu wong iku jenenge. Lah ya napa malih aku nyambut gawe tembuti-pundi mboten Wes saiki kon sadar apa tak lapurno? Lho, Gak apa-apa. gak apa-apaan kok penjara. Dilapurno oleh sembako. Tamu kuno. Kakekmu Apa, kono. Pak? Dihukum. Dihukum. Gak apa-apa. Lho, Gak apa-apa ya, Pak. Diolehno brontong jarimu. Dihukum. Mau, Pak. Ampun, Pak. sadar ya. Sadar, Pak. Sadar, Ya Pak. wis, nyambut gawe sing apik, dosamu akeh nang tobaton nang ngene sing gawe urip, cek di ngapura dosane. Ngono, Pak. Saiki ayo nang Telocor. Wonten Nontok Ludruk Budi Wijaya ditangkap wong Telocor. kula main ya kula ngian. Lah iya bengi iki lakone apik, lakone rame. Lakane napa? Lakone Asmara Murni. Oh, Asmara Murni ku lakon apik sampai esuk. ngoten nggih. Bersama Ludruk Budi Wijaya.